Lin. Dewi Wijen Injan Ugi Pak Gito. Luar biasa. Kode-kode dari sermang lho nak belum ngomong jane yo. Nggih jadukno kula lak nunut jenengan ngoten to. Katakan Wijeng Prabu berikan kepada sedaya para tamu ning siang menika Jenengan di katon pisan saking pundi? Iki wau kula niku nggih dereng jombong yo nek caritane. Lah nggih. Tokawi. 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 Tokawi niku pundi, Pak? Oh, Nawangan. Kok jenengan iki yo ora Tok Tokawi ngiwi. niku Nawangan Kabupatenipun Pacitan. Pacitan lho. Pantesan kok ora dengar kula Jawa Tengah niku. Se-Indonesia. Bahasa Indonesia. Tasnya ibu ya? Oh, ibu lho ngaku Indonesia ya. Monggo menika penantaraken langgam setunggal rumiyin. Timake sak paripunanipun setunggal langgam menika ingkang tumapaipun Didilaksana Triyajaya Madya Perwakan. Ya Nduk, salin penantaraken. Monggo Mas. Orang telat lho. Dene yo. Go mobil. Yo. Yo, yo, yo. Ini dulu ya, Mas. Ana dulu patok ya. Alah kowe karo mapak, karo mapak. Aku melu Pak Hari, Pak. Ora kesini Pak Hari. Pak Hari ki. Enggak, kok tak kira melu mapak perintah.
ini kita sedang jagong bareng. Ini sepasaran manten ya, jadi jagong kirap nih manten. Di sini bukan banyak yang saya apresiasi, melainkan satu kata para pemuda-pemudi yang Setunggal menjadi langgam sambung wajita. apa itu namanya pramugari dan pramulianya. Saya salut. Agak unggul sopan santunnya saat meladeni ya, saat meladeni sajian itu luar biasa. Ya, terima kasih. Sampai di sini dulu, jumpa lagi nanti ya. Kalau ada tunjukan.